Pisan menika pakaripun kabudayan Kerdawahana menika bareng ngaturaken dhon suwanten mekaten. Oh ngoten. Menika estu wonten pamundutan ugi wonten langgam setya tuh. Oh mekaten. Oh nggih kalawan sampun nggih. Nggih. Srebeg metaram kanca-kanca kepareng jumeneng monggo pundhen sepuh Kerdawahana. Ya, tulung tak jet. Monggo Mbak Kakung. Kene-kene-kene Mbak Kakung kok dicedhaki. Nikah, mbok tolong dijejeki leng anu jumenenge Mbah Kakung. Oh, biasane piyai putri ki nek kon ngedeki niku biasane ki ahline pengadekan piyai putri, Mbah. Betul. Mergo piyai putri niku nggadahi aji-aji kembang wijaya kusuma. Dadi barang sing kira-kira ora iso urip niku saged urip. Lho niki wong wedok. Nggih nyuwun ngapunten Mas Jeni. Nggih, niki saking Kerdawahana. Nggih. Oh, ampuhe aji-aji tetep sakit. Kerdawahana, kerdoni wadah, wahono tumpaan. Oh. Mila Mas Danang pados tumpaan teng wiring rejo. Oh, ngoten. Tegese pun mbokor tanah teng mriki. Betul. Dadi kudu digarap sing hati-hati ya, Mas. Dadi dipaculi ya dirabuki lan liyane ngoten. Nggih. Monggo bawanipun, nggih. Pelok kene, Mas. Nggih. Hayu-hayu pen, Mbah Kang. Hayu-hayu pen, Yayi. Aku anggar ngerti. Biduan bodi ini aku rada bodi jari ombo tergedi ombo tergedi aku ini aku ini sir ali-ali ini aki ini aki ini segoro ini dicelupi sosat gunung jugruk wong meteng didulet yang ini langsung buka 14 pamintaku Danang lan lurur atot runtut tansah reruntungan. Mas Danang, Mbak Nurul tansah reruntungan. Tiku tambah kakung. Ing sarina sawah ngine. Bagi semeleh ya. Tetan pinggang sarabot ninong lamun aduh danang cakete ngati. Nah, jantan, tetep cedak ning ati. Yen cedak nulul tasah mulat ya selalu perhatian situasi tu neneng pindo mimilan hamintuno ya ayo bareng nimas ana tepi wajib situasi bebraya jumbo suasono cepedul daharan langgame langgam setia tuhu nyun ngapunten Mas Junedi gede niki slodawan yo lali janji nih ngoten ngoten gantos namun bawa nih kemawon onji lali janji nih semoga sembah nuwun mboten sah repot-repot anu diterke lenggah diterke diterke ya mbak napa kula diterke digandeng mesah mboten mboten sajake mboten agresif ya wis tuwa kok nduk lha nggih wis coba kowe nyedhak sing kendang kletak tenan malah medeni ayo dina minggu sing Yeah.
sawangan Mbah Sugiman kae lho. Barang wis rampung ayane. Wis rampung sing mantu. Lungguhe jigang udute 76. Wah, jan wis. Lho terus diiring nggih. Laras tenan ya, Nduk. Wah, tenan nyeneng nggih. Lho, biayane sih nom-nom rampung sing mantu ora ayem. Lho, sehat-sehat nggih, Mbah. Berkah barokah amin amin amin. Muga-muga bar mantu ki ora ndutang. Wis. Mbak Bilih ngersakke lagu napa, Bapak? Nggih, Mbah Sugiman ngersakke lagu napa? Nggih. Wonten kelangan napa? Bu Sugiman napa ngersakke napa, Mbah? Kutut manggung. Rasa baik. Oh nggih, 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 nggih. Ya ditenggo mengge. Nggih. Kututé pun mboten manggung niku pun. Sebabé brodol 50 ne. Aduh. Menika saking Ibu Hajah Sur Su Yami. Ki anggere ana apa-apa ne ya. Aku anggere tulisan tok ngono kok blawur aku. Ki nek duit kok cecuk ae. Aku ngumpul. Suripmi nggih, Pak. Suripmi RW 5. Iya. Ismiati RT. Ya Bu RT karo Bu RW. Kasuwun dono swanten Taman Juruk. Mbak Yani sudah dipesen. Mbak Yani. Oh, nggih Mbak Yani. Jadi pen. Mbak Yani Mbak Krisna mau. Jadi pensiun ning ora kena pensiun seni kok pensiun. Mbok menawa kangen nyanyi. Nggih, ayo dintekke kendang Bu RT Bu RW suwun jumeneng monggo. Janjani. Hey. Doa sore met